Awali pagi karo beberes rumah, guys. Tapi yang kok disit inyotek ngumpul nak nyawa disit karo tek joget asik ser. Lanjut anaknya digugol wong wis awan guys, keton mbok kae nang bolongan jendela jam 6 kurang. Lanjut jendelane dibuka-buka karo kordene. Kerainan ki guys. Rangi mau jam pira lah, jam 6 kurang kayane. Lanjut inyong nyapu ruang tengah, longane disograk ben resik kabeh guys. Jane ya bebeh esuk kudu beberes, kudu nyapu. Ning ya keprige maning guys. Nek ora dipahali ya wutu ketemu dhewe kabeh. Kamare disapu-sapu nganti resik, ben resik rasane ayem, tentrem atine damai. Lanjut ruang tamune juga disapu-sapu. Ngeres banget ki guys jen, padahal ya bendine disapu gumun nyong yakin. Lanjut turunannya juga disapu-sapu, ben bersih kabeh aja salvo karo suket sing ijo royo-royo dawa-dawa banget. Kalian nyong sebel lagi mburi suket